masaku ku alas para liman yo duntek kabeh. Ora ana menungso blas kok seler. Ya tak mlaku-mlaku rono nek ana wong-wong liwat tah piye. Wong kok nek ngisor wit gedhe semen alas keteling ngene kok blas ra ana wong kok sicok. Jajal tak mlaku. Sasar nek alas keteling ngene ra ana wong kok sicok. Bangetan awakku, Mak. Loh. Wong laku. Kok ana wong nek kene iki? Apa goro-goro iki lah alas iki utuh. Menawa iki ora sembarangan iki. Wong ambuh ketoke iki. Jajal takokane jajal. Mbah gundulmu kono. Ngrabeni mbahmu ndek kapan aku? Iki sing baru so alas cetok kowe. Jeneng kumbah kenyot. Ono es dawet ale. Aku gawakno ngorong kok. Wong sampeyan mboten pesen kok, Mbah. Nek ndengro pesen tak gawakno. Oleh lali aku. Wong pendekar kok njaluk es dawet. Pendekar kali reno wae. Ayo sik ngono. Kayak krese. Dadakane bloko pendekar iki. Iku pendekar ta apa ya? Gawarane Garut. Kok alate wong deres karet. Penanggune ngono. Ngerti kowe rene iku. Kowe wong parah, wong pelarat, wong sekeng, ora patek ndek dhuwit nisan. Kok ngerti keadaanku ya? Iki sapa? Denger nek aku wong parah. Wong ora ndek dhuwit. Ketoke kok wong iki wong bener ta ora ya? Ketoke apik wong iki. Nggih Mas Pendekar. Aku percaya karo kowe Mas Pendekar. Kowe apa tau wangsit? Rungokno. Iki Mbah, matur nuwun Mbah. Oh, Iki. Ngailah. Pendekare cangkeme koyo manuk trucukan. Ijo jabres kabeh. Ijo awake ngono. Wah ampun. Iki temenan ta ora ya? Wis penting aku anut dikne wae. Ora tau wadus menawa pendekar iki. kowe bakal tau weki wansit loro pring sedapur sing runggut. Iku engko bakal entuk rezeki. Nggih, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Engko gatel ta ora ya. Nggih. Kula tak mara teng pring sing runggut to, Mbah. Njing napa, Mbah niku, Mbah? Dina apa ya, Le? Nek Senin niku pasaran Gorjo ya, Le? Nang pasaran Gorjo, Mbah. Kowe tuku cekot ta tuku gethuk le, Mbah? Kok dari pasaran Gorjo? Ora, Le. Delok bokonge Kasminah bakal tereng. Omongan sama tekan tindi. Wis ah, malam Jumat ae. Moro ning gone periksa dapur ae. Iya, Mbah. Dengar. Malam Jumat aku tak moro rono. Nek periksa dapur iki. Nggih, matur nuwun, Mbah. Nggih, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Malam Jumat aku tak moro periksa dapur, Mbah. Mau pendekar temenan ta ora yo.
Anggun-anggunane ngono, wis gamane kaya wong Garut. Wis ngene wae. Aku tak lakonane ae. Nek menawa iku dalan rezekiku. Wis ngono wae. Aku mau ngipi apa ya? Kayak kepethuk pendekar. Pendekar apa mau ya? Iki nek menawa bener kandhane slepo iku ya. Masalah nomor iku lho. Wong ngono slepo iku ngakone nek kuburan. Ning aku tumus turu kok ngipi kepethuk wong rupane lho rupane wis kok jabres kabeh kok ora adus lho ora tau adus. Iki pendekar apa mau ya? Iki nek tumus rezekiku apa cethek nek ya. Wah, iki enake lurus apa ae iki. Wong dene sing nyanane iku takok nomor nek menawa iki ku tumus. Wes aku tak ngene periksa dapur ae tak lurus apa aku. Oh. Wong wingi wis semayanan sampe loro nomor kok ora ana ketok. Nendi bocah iki? Wes iki wis pirang-pirang ora nyetok duit. Mbah aku iki wae rezeki lah Gusti. Wes tak nderane bendol menawa tekan kene. Pak, Lho, kayak kita arep-arep kok. Tebukan denganane ku ditutupno. urip kok kepenakmu ngono le. Kaya Penak ngrasakno. kaya wong dhuwit. Wong ngene iki mau aku nek apa nek warung apa mangan dhuwit seran duwe. Kadek iki ora mangan. Kowe anjek ah. Dadakan blok kowe apa? Iya. Wong urip butuh sembarang dengah, bayar apa ora duwite ora nyambut gawe. Untuk gawean apa ora? Untuk serowongan kok kono-kono ono gawean apa? Ayo do dinyangi. Wis lah mocok-mocok berdingan lah. Wis go. Ora usah kuwatir. Bakal awake dhewe wong loro kepenak. Aku entuk impen po. Rene go. Ligih ngono go. Ayo. Ayo. Ngono. Aku ora rondo, kok peteng aku iki, peteng lah iki lho. Dadak amblok kowe apa. Aja kuwatir. Aku bertuk impen. Bener karo ngomong ambe nang winganane. Piye? Intine piye? Intine. Kan kowe ngene. Ayo dulur nomor nek kuburan. Lah aku semende wit iki lho wit jatan ngene. Kepethuk pendekar iku wonge raine jebrot kabeh kok. Pendekar kali londo lah, pendekar kali nyamplung iku. Ketoke kok wong iku ora tau adus. Ning piye-piye yen tak turuti. Ya wis ngene. Nek menawa iku rezekine awake dhewe. Nek menawa kok saka wong iku. Nah akone ngene. Kok nek ngene iku lho pring Jawa sing duwapurane ketel iku lho. Pas sama penggue posong ora peng Jawa. Aku aturku nek lugu tok. Ya wis ngene ae, ora apa-apa. Mbok menawa iku minangka dalane awake dhewe rezeki. Iku dino apa ngakone ora-ora iku? Ngakone iku malam Jumat. Barang wong tahlil ya. Tahlil kok omah nek pring-pringan mau tahlil kakekan. Wis ayo. Sok mau jual dulu ya. Ayo. Ya. Wis. Ya. Menawa dalan iki mana-mana sing jaga kamblok ngono. Lah kepiye? Mbah. Aja celok-celok ae. Wis kono linggih. Kula linggih teng mriki, Mbah. Gak le ratan gede. Iki bener bola lendol kok. Ora apa-apa. Oh nek kandhane ngandel go sing ngipi aku kok. Ora kowe kok. Iya ya. Nyak sithik kene lho. Apa dulu apa kowe?
Kula niki sing ngakon pendekar, Mbah. Are turune dikon mriki teng dapuran pring. Kula pun mriki, Mbah. Jenengan teng pundi le, Mbah? Mbah. Iki bener apa ora le yo, Ndek? Nek kandhane ora ngandel ku sing ngipi ku aku kok. Lah yo ndi ora ana apa-apa. Wis ku meneng ae sik. Yo biasane lugut lho kok iki. Kandhane wong modelmu ora ngandelan kowe. Dobel kowe. Iku lugut nek mbok cekek. Dobel kowe. Bokune edan bokune. Kita kayak diajar kurang ajar. Ini masa kok pendengar temenan jebule malah wong ora waras. Lah rupane ngono kuluk-kuluk. Ayo kita kowe. Mancing jok esuk asik awan kok asik bengi kuntek kok. Iwak sitoke gak nanggo cacah. Ngene kok loro hiburan. Tak telateni nek mbok menawa entuk mong niliki tela ya bosen riwari bloko. Sopo iki bocah? Wih, watu semene dianemu wong, kelakone sapa iki ya? Woi, madhek wae. Dol. Kete kenang wong mbok. Kete bakal jiwa iku mau dol. Ayo dol.